sopa sapa? Iki menungsane sing ngisroh uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asem aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem kok. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempah kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha ae guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Ngomong wateken aji kowe. Bekas pemain ketoprak kaya iso salto mundur barang. Semarikoten prayitna semuriris semuriris eko balik lah kok ora kaya adat sabene. Anakku ledo gegojekan. Biasane sok randa sawetara. Lah kok iki ming sak nyukan wis sowan ngersaning bapak. Sing siji ora lahir batin apa lek gojek. Sapa? Anakmu sing ragil. Lho. Jari mau tak jak omong-omongan muni atine iki sedih nyawang apa kaya wis sepet ngono. Bagong. Eneng apa tole? Embuh, Pak. Rasane kok aku ki kaya ora iso seneng atiku ngono lho, Pak. Ya sebabe apa? Apa padu karo bojomu? Ra, aku ki sakinah mawaddah warahmah. Waduh, gayane ora. Rukun aku karo mantumu. Apa duwe perkara tangga teparo? Ora, aku ki wong sregep ae. Lah ngopo kok sedih? Ambuh. Radong aku, Pak. Aku ki kok ngimpi. Ngimpi apa? Ngimpi ki untuku pidil, Pak. Untune copot. Jarene wong ngerti untune cepling ki arep kelangan. Jarene ana sing arep ora ana, mbuh kakangmu, mbuh sedulurmu, mbuh sapa sing ora ana. Mbok tolong Pak dijawabke dadi mati gareng wae. Sampluk menclak. Sembrono. Wah, sembedeng. Tonyo sisan. Kene iki anake cilik-cilik padake ra. Rasa to gagas. Wis. Sing baku atimu seneng. Nek pancen kowe rasamu sedih, nyuwun ngersaning Gusti supaya atimu digawe seneng. Wis bola-bali, Pak. Mbah pirang-pirang dina iki kok aku ki ngewangi bojoku masak. Rekane ngrajang lombok ya keperang. Drijine kena lading. Rekane mlathoki kayu ya keneng jempolku. Wah, jan kok kaya wong kok kelara-lara ta aku.
Rekane ngewangi anakku kembulan mangan ya entek. Wah. Awi jenenge ora kesonjombaya pancen kowe iki bladhok. Nggone anake barang dipangan. Embuh mer aku rasane kaya wis memeng ae lho. Mau aku dampiri gareng dijak gara-gara mau jane aku arep izin. Mbuh. Gara-gara kok izin ki ora entuk, kewajiban kok izin. Wis rasa to gagas to le wis. Nek ngono kowe rasah nendi-nendi. Nek upama iki aku sowan ning Ngamarta kowe neng omah wae nek atimu ora jemjem atimu ora kepenakno. Bagong. Miat langen ning kalanggiwan. Aklar pandan moncar. Tinon ler kekonang surem sorotetan padang. Kasoran pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga katrenjo praptaning Raden Arjuna karya kaget sanghyanging para Pandhawa Semare koden prayetna semuriris koden prayitna semurire seka bali titiyani gandayani trisanya purnama sasi le ngombange ora nganggo aturan mer aku ndemong lho iya aja kuwatir Semari waton nyelekop ora ngambah telu barang ngambah telu binon bingung kok binon anggere salah titenono medun tak kampleng iwonengen wah wis arep ande dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa iki sing demung ndara kembar lho Tru nekula karo nekuli iya wis kuwatir ora obo sasake lho Mar ora ngerti-ngerti mangu wopek sih manyura tratapan aku wis toko ki wong cah pinter kok paketan wae lho iki Mar Kakang Semar wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala bekti kula ndara nala garing tak tampa bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa kok nala garing kabeh ayo sing ketok aku ayo ora-orane madake bekti kula ndara Bagong tak tampa enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene enten apa ndara weh ngandel ora gawe tratapan dodo kamu ki ora sero-sero aku wis arep nabuh kapok ora we senengane kok nek kleru rasane lho Mir ora enten apa Gus Kakang Semar kula aku butuh karo anakmu Bagong enten apa ngandel ora tanda-tanda iki lah aku sedih iki Tru lah ngopo kok Ndara Janaka kok butuh karo aku omongan aku ora ndedhe Ndara Janaka ora golek utangan ya
Ndara Janaka kok utang kowe iki njur wah kowe iki nguyahi segara. Wis asil ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, terus Bapak darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Enggak ngestaken dan mikunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong. Nun kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara. Sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal ya mung gara-gara niki. Bagong, Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik to, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kowe kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembleki ndasmu iki kok. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah ming kari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki meng ngintil apa piye, Gong? Ora apal-apal ora. Sik aja bahas aku nabuh. Iya. Aku lagi dijak rembugan Ndara Janaka iki. Bagong, Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah. Nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sapenake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajajake ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sapenake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosmane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk. Mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet kowe. Ono kawan malah mlayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang kurang tata, Bagong. Nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel.
no penak wae. Engko nek diseseki dadang lagi keras. Ning iramane rasah tambah. No tak dadang nek ngono. Wah. Rambute gondrong kok susuh emprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa Ardiaya, aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutuke yo. Ora wis iki numusil aku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku aku meng arep diarani Gebang Banowati anjo aku ki posisine sebagai apa wis coba nek aku ki satriya nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat duwe derajat ngono wangun ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Cipate Ndara Janaka pancen kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Mumpung ana tulisane apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplak-kimplak kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing Jumadil awal, Jumadil akhir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecangnya men ora ngerti. Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggi ngono ki jenenge bedang. Aku ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Meng kari sikile ngene-ngene wis beres cetha kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangane kowe tekaning pati mergo saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati.
ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh rasamu sabar nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling kanepsunmu mekasan kowe ngliga pusaka Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing kegedene semene Arjuna wonten paring adawu aku rak wis matur karo Siadi to aku wis kandha karo sira Yayi siji niti priksa Karang Kadempel loro niti priksa Ngastina kuwi kudu dititi priksa kabeh yen kabeh mau pancen wis cetha nindakno swiji-wiji ingkang datan tilaring pamitung nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati kok sik to ayo tak anti niti priksa Ngastina mekaten iya kula dherekaken Koko Prabu iki sing jeneng cenanangang wis disuwuk barang isih nano-nano nek nabuh terus ya iso gamelan dhewe ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki ora iso klelep ya piye gleleng to aku apa kae anggere slamet saka Ndara Janaka wis bangane aku engko nang pinggir tlaga dinyunyuk pusaka nyus edan akeh wong mancing do bayar ora kae kok dos wah aku nek nganti kena pancing tenan dicanono takon ngijoli legane atiku wis men arep sak suwe-suwene aku nang tengahing tlaga kene ucap kacarita Ki Lurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara Anakan nalika semanten datan ngertosangkan parane kaya sinedot ponang toya wonten sak lebeting toya ya dasaring bengawan kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan wah
merano semubang bangaruna dinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagatar kene dongane engkung lir wuwu sing pene panca papatoking ayamono papatoking ayamono kowe iki wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengong. Pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumurupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Bathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Burontaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato, wujud naga kaya ulun. Wah, anggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh. Ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentrang kimpuling lelakon, pojok pleret ing kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula merga bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki seleleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakoni. Lan ngerti yo, ana titahing Bathara ingkang mimba kelawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentaso saka ing Bengawan Gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ingkang bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungono kita bisa adu arep kelawan Bagong ingkang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya, Bagong. Pamedhare Jaka Lodang pranyata sas mita gaib kumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutur yakti marti keng gesang rahayu yuwana tanes kala
tan mingerke blating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat Kuncang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara Sabrang kula iya Bagong wah wis bagus napa elek tetep elek. Wis ora ana wawane babar blas. Kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik. Godo kire? Godo Githik. Oh, Githik. Iya. Kita munggah ana ing jagat. Kita mapan ana ing dedaratan. Mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong. Non ngestaken dawuh. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetake ora paham e, Don. Wis rampung lekala tija kok isih ngeng mangowo apa isih manyura wancine. Inggih. Kok Prabu bekti kula konjo. Lho, Yai Ratu inggih. Sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembahipun tanpa pepindhan. Dimas Janaka slamet Yayi. Kakang Bu, kok kados mekaten lampanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula. Ayo ora goreh. Arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho.
Sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka. Asik. Maaf Raden Janaka. Koko Prabu. Piye? Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng. Sakmenika mapan wonten ing mriki. Lah, coba to. Senengane kowe kesusu kok. Saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka. Bagong. Ana dawuh apa Raden Janaka? Ora pati nduga mono. Menungso kang kaya kowe. Kowe wani bebingung atine Janaka. Luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku. Apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kowe sik. Apa Banowati iki bakul wong nggo timbangan barang iki? Iki prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkai ku andane Janaka. Oh, mati tenan mandi ucapmu Janaka. Loh, kowe lah. Ya jagat Dewa Bathara, jagat pangestu Ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati nduga mono. Sak kecap bae lah kon jalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo 5 barang ki mau? Koko Prabu menawi boten saking paduka tartemtu kula boten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes sing wantun anggibang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to kowe aja kuwatir. Iki sapa? Ana pendhita kok turut dalan mangan. Kowe lah mesa konangan wis tak tutupi kendang jaipong e mesa konangan. Pendhita kok turut dalan gayemi wae. Ayo nggo kesehatan di sini. Iki sapa? Pendhita Kleyang kabur kanginan. Mendung kebaratan ing ngendi tibane yen kono papan dinaku. Aku Begawan Gada Githik. Wah. Gada Githik, Gada Githik. Kowe sapa, Prabu Kresna? Ora dalan. Wis ngerti. Oh, wis kowe terkenal kowe iki. Uga sing ngejak selfie e. Edan. Pendhita kok lucune kaya ngene iki apa mbiyen tilas dagelan apa ya? Wis ceneningan ora. Ngawur wae. Janaka ana pendhita apik iki lho. Dipun tumbaske mawon kok ora. Ora Janakane ya atos ngono. Ana pendhita kan dituku. Anggepe ora Raden Janaka ora sak penake dhewe Raden Janaka. Rasa do kesusu tak gawene suwe menentek sik. Rasa do heeh.
Apa bekan godhog iki? Ora apa-apa Prabu Kresna. Sampeyan rene wigati Kang Pranyata arep ngopo? Aku arep nyulun tulung. Nyuwun tulung karo sapa? Karo sampeyan. Sebabe aku duwe mungsuh ampuhe ra jamak-jamak nek kowe iso mateni, kowe njaluk apa wae tak wenehi. Njaluk apa? Nembunga tak paringi wis to. Yakin? Iya. Nan, iya. Aku dipijeti. Lho. Njaluk kok sak penake dhewe ora. Ora kena. Kowe njaluk brana pijet, njaluk apa tak paringi. Aku ora njaluk apa-apa. Aku nglakoni tapa ngrame. Kowe ngerti dhewe to, aku nggo sempritan. Gawa tuwet-tuwet iki supaya ning dalan ketok rame banget aku nglakoni tapa ngrame. Wis piye? Kersane piye? Ana Bagong ngewat Dewi Banowati, Bagong sing nang Ngastina kae paten ana. Bagong nang Ngastina ene to? Ana. Setan alas temenanan. Menawi suwantenipun kula mboten panglip. Menapa inggih Koko Prabu? Lah iya, lah mbuh aku le nyolong sandangan ki nendi menungso kae. Kok iso dadi kaya ngono iki? Lah wong pendhita kok jarike ana tulisane 30 kg barang. Mbok menawi bekas Bagor brand sajake. Ayo coba ditonton ayo. Kula dherekake. Rasa sopa-sopa iki menungsane sing ngisra uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asemi aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem kok. Wah, jan penyakit. Weh, aja ngawur gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempah kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Ngomong wateken aji wae. Bekas pemain ketoprak kaya iso salto mundur barang. Sik. Iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kaya. Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumangsamu sak penake dhewe. Iki sing Bagong, iki sing Bagong, iki sing Bagong. Ora apa to? Apa to? Bagong? Nun. Wih, loro kabeh jan apa? Muni nun kabeh.
kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho, suarane wae padha. Ponokawan Bagong. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Ngandel ora. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenan. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah! Ayo. Wah! Saramaya inggih sinuwun. Perjineman Dandang Manguril aku dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong mati kewirangan kowe. Aduh. Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Wah. Prabu, kula nyuwun pangapunten. Menika wau kula kenging menapa kok Prabu? Lah rak tenan to. Merga daya kemandene Bagong sing kedadian saka perjineman mau
wekasan iso dadi Malik Paningaling Nyai Ratu Banowati. Panjenengan boten kenging menapa-menapa sakmenika kondur wonten negari Ngastina sowan kersanipun ingkang Raka lelados sak tataning garwa lelados dhateng piyantun kakung ngestakaken dawuh sampun damel gelo ngestakaken dawuh Prabu. Sareng kula pikir-pikir sedaya menika jebul mungkin arya lelampahan. Sampun ngantos sampean mangke. Lho, Bagong ki piye to? Engko ndak semar cerewet wae ora bubar-bubar.